Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka tasakuran rantau Korea jelang satu abad Nahdlatul Ulama, sekaligus pelantikan pengurus ranting GP Ansor Sambi Boyong, Sambi opo kuwi ndasmu nutupi yo Kang. Sambi Robyong, Kecamatan Sumber Jengkol, Gempol, Kabupaten Tulungagung. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Tulungagung rahimakumullah. Makan jagung minumnya susu, orang Tulungagung, I love you. Atas izin Allah malam hari ini kita semuanya dipertemukan di satu tempat yang menurut informasi dari hadis yang saya baca, tempat-tempat seperti inilah yang dimaksud dengan taman surga. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, "Idza marartum biriyadil jannah farta'u." Ketika engkau melintasi taman surga, singgahlah. Kemudian para sahabat bertanya kepada Nabi, "Nabi, kita masih hidup, kita masih ada di dunia, adakah taman surga yang ada di dunia?" Wa ma hiya khilaqud dzikri ya Rasul, wa ma hiya riyadul jannah ya Rasulullah. Apa yang dimaksud dengan taman surga di dunia ya Rasulullah? Jawaban Nabi Muhammad adalah khilaqud dzikri wa majalisul ilmi. Yang dimaksud dengan taman surga adalah majelis dzikir dan majelis ilmu. Bedanya besok kalau Anda lihat kiai, lihat nabi, lihat ulama di surga, nggak ada yang wirawiri moto di depan kiai. HP ini cross yang gaya. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mau cerita betapa bangganya saya jadi orang Indonesia. Saya kemarin sempat meninggalkan Indonesia 20 hari. Tanggal 30 November saya umroh Makkah Madinah. Tanggal 5 Desember saya terbang ke Amsterdam, Belanda. Tanggal 10 saya terbang ke Perancis. Tanggal 14 saya terbang ke Doha, Qatar. Puncaknya tanggal 18 saya menyaksikan final Piala Dunia. Walaupun jagoan saya kalah, Brazil. Saya bukan mau cerita itunya Bapak Ibu. Yang saya ceritakan adalah kenapa saya bangga jadi orang Indonesia. Walaupun tentunya banyak hal yang harus kita perbaiki. Saya lebaran kemarin juga pas umroh akhir Ramadan di Mekah. Saya menyengajakan diri seperti apa suasana malam takbiran di kota Mekah. Ternyata mahal-mahal saya bayar umroh akhir Ramadan, pengen tahu suasana kota Mekah di saat malam takbiran. Ternyata yang saya bayangkan tidak seindah faktanya. Tidak ada satu masjid dan musola pun yang melantunkan takbiran seperti di Tulungagung. Coba Anda bayangkan kalau di Tulungagung malam takbiran, Pak. Masya Allah. Festival takbir. Ngalor ngidul anak-anak Ansor nguripke mercon. Dor. Mosok Banser kaget. Kowe minggir cuk, nggo wedange lho, kowe minggir. Di absen, degan, tisu, buah, meneh air mineral, Pokari. Kae sing mburi apa? Gentong ngono. Sing nggawa baki jenenge Wiyono. Iki lak kopi sakmene tak ombe lak mencret aku. Iki cangkeme kiye apa cangkeme sapi kaya itu. Kayaknya sepanjang sejarah saya ngaji baru di sini kopinya paling besar. Begitu saya ngelirik ke sana wajar besar. Di sana ibu-ibu gemuk-gemuk. Ya. Sama kok weteng kabeh to yu. Begitu meriahnya suasana takbiran di Indonesia di semua tempat. Bahkan kita mendengar suara takbir dari satu masjid ke masjid yang lainnya. Suaranya syahdu, romantis. Bahkan banyak orang mendengarkan takbiran menangis, apalagi janda baru. Begitu saya ke Mekah, Pak, ternyata nggak ada sama sekali. Akhirnya saya memutuskan keluar kota Mekah. Saya masuk ke Ajiziyah, pusat perkotaan kota Mekah. Nggak ada orang takbiran. Saya datang ke Arafah, ke Jabal Rahmah, gak ada orang takbiran. Saya datang ke Mina, gak ada orang takbiran. Ketika kemudian saya bertanya kepada orang Arab, loh, kenapa gak ada takbiran? Pak, takbirannya besok pagi setelah adzan subuh menjelang sholat id selesai. Jadi kalau Anda kemudian mengatakan, apakah Indonesia ini tidak islami? Lebih islami dibandingkan kota Mekah ketika malam takbiran. Lebih islami. Fakta-fakta lain nyuwun sewu. Kenapa saya bangga jadi orang Indonesia? Anda nggak mungkin menemukan pengajian model haflah seperti ini di Arab Saudi. Satu-satunya model pengajian mereka adalah jawiyah. Jawiyah itu apa? Kajian di sudut-sudut masjid. Maka Bapak Ibu yang belum pernah merasakan ke kota Makkah dan Madinah, saya doakan mudah-mudahan Bapak Ibu segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah cangkem kurung rampung kowe wis amin. Segera dipanggil oleh Allah untuk ibadah haji dan umroh. Cangkemnya kesusu kok. Sehingga kemudian apa? Hari ini kalau ada pihak-pihak yang mengatakan Indonesia itu tidak negara Islam, benar. Tapi Indonesia sudah sangat islami. Maka disinilah kemudian saya bangga menjadi warga negara Indonesia. Pengajian khusyuk, tahu-tahu bakul es jeruk liwat, itu hanya di Indonesia. Santai banget kaya orang duwe dosa belas. Cah ngendi kuwi iki? Nah, maka kemudian hari ini tugas Ansor Banser. Saya melihat adanya pihak-pihak yang tidak nyaman dengan keberagaman yang ada di Indonesia. Padahal sudah menjadi sunnatullah kita berbeda. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabail. Dan betapa bersyukurnya saya jadi orang Indonesia, Bu. Saya kemarin dari Doha, Mas. Saya tanya sama orang Doha, penduduk Doha itu aslinya berapa? Cuman 400.000, Pak. Penduduk Tulungagung itu berapa? 1 juta lebih. Mereka orang Doha itu penduduk aslinya hanya 400.000. Dengan pendatang sekitar 2,7 juta. Dan Anda tahu, Liga Arab itu ada 22 negara. Mereka dipersatukan dengan bahasa yang sama, tetapi tidak mampu hidup di satu negara yang sama. Makanya Liga Arab terpecah sampai 22 negara. Bahasanya sama, tidak bisa hidup di atas satu negara. Coba kita lihat Indonesia. Saya mau tanya sama Bapak Ibu, kira-kira di Indonesia ada berapa bahasa, Bu? Berapa bahasa, Bu? 726 bahasa. Dari ujung Banyuwangi sampai ujung Kulon Jawa, sama-sama orang Jawanya, bahasanya berbeda-beda. Di ujung timur, iki kewan apa meneh? Cerutak emen loh ini. Di ujung timur ada Banyuwangi. Di sana ada bahasa Osing. Kebetulan saya tidak asing dengan Banyuwangi karena saya dulu tirakat di Alas Purwo. Bahasa mereka apa, Pak? Son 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 son. Son sembur esemiki Mas yo tak udan jero ati ana suarane ra ana wujute ento jenenge. Banyuwangian. Nyebrang dikit satu propo kabupaten sudah terpengaruh dengan bahasa Madura, Durmak Bu Abu. Saya kemarin baru mengumpulkan 200 gus-gus Madura di tengah laut, nyebrang dari Surabaya ke Madura. Bahasanya sudah beda lagi. Ada orang Madura di sini, Pak? Nggak ada. Bahasanya sudah beda lagi, Madura. Nyebrang dikit, ketemu kota pahlawan Surabaya. Sama-sama bahasanya, Bu, dialeknya berbeda, agak kasar dikit. Diancok, umpamanya itu Jawa Timuran, Surabaya. Saya kemarin ditanya wartawan pengajian di Tugu Pahlawan, ditanya, kok Gus Miftah sering bilang dancuk? Iya, dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Jangan sampai dancuk diaku-aku oleh orang Malaysia. Makanya saya harus melestarikan dengan mengatakan dancuk. Karena semakin sering saya ngomong dancuk, berarti Malaysia tidak berani mengklaim dancuk sebagai miliknya. Loh, saat ini lah Malaysia nopo-nopo diaku toh, Pak. Batik diaku, keris diaku. Terakhir apa, Pak? Reok diaku. Bisa jadi satu saat dancuk juga diaku. Makanya saya pertahankan. Kok Gus Miftah ngomong dancuk fasih? Iya, karena saya tahu ilmu tajwid. Jadi panjang pendeknya pas. Bahkan makharijul hurufnya pas. Kadang-kadang saya ngomong dancuk, Mas, pakai ikhfa, dangcuk. Surabaya. 726 bahasa, Pak. Ke barat dikit ketemu Jogja Solo. Bahasanya halus, orangnya halus kayak saya. Ayo, saya kira jenengan ngomong Gus Miftah kasar. Aku tak takon. Ibu-ibu kali bojone basa napa mboten? Mboten. Kula kali bojo kula basa, Pak, Bu. Ora percaya Ansor maca WA aku karo bojoku. Saya tak takon ning awakmu, ning HP-mu jenenge bojomu sapa? Heh? Oh tergantung, Pak, tergantung berapa tahun pernikahan. Baru menikah bidadariku. Wah. 5 tahun menikah, satpamku. 10 tahun security, 15 tahun Israel tak kandhani. Lah aku ora aku wani buka-bukaan. Gus Miftah nulis jenenge sapa bojone ning kene. Oh, saiki delok le. Bojoku ning HP jenenge sapa? Diwaca sing banter. Ibu negara. Oh, ibu negara. Sapa ngerti aku dadi presiden ta? Kan minimal saya aku presiden para pendosa. Coba aku lak WA karo bojoku, basa apa ora diwaca kuwi. Dahar nopo hari ini? Loh, basa karo bojoku. Lah kowe ketemu bojomu, ya Allah, ayo Pak madang, ya Allah. Pak pun badok matamu, pun badok. Aku basa, Bro. Wong kula niku matur kali santri mawon kula basa. Kula niku lak kasarne kula mung gaya mawon, acting mawon. Asline kula halus tak kandhani. Bu. Bu. Basa mboten? Ngene wae. Umpami jenengan kula ajak ndonga, bar ndonga niki jenengan iso basa karo bojone. Kersa napa mboten? Sing jawab kersa ki goblok tak kandhani. Kudune jawabane purun, kula purun jenengan kersa. Mila lan jenengan nyuguh tamu ngoten niku nyuwun sewu monggo Gus dipun kersakaken. Mila kat mau ora tak ombe soale dereng dimanggake. Monggo Gus. Lah, kuwi cangkeme sapa kok ora ono? Endi sing ngomong? Oh, tukang kendang. Wong sing nyuguh ansor kok sing manggake tukang kendang. Monggo dipun kersakaken. Dadi nyuwun sewu, hakikat basa niku mulyake wong liya, mboten mulyake awake dhewe. Dadi lak kula dugi mriki bahasa kula napa? Kula sowan. Aja kowe mbasake, kula alhamdulillah saged rawuh mbahmu. Kula sowan jenengan rawuh. Kula badhe matur, kula badhe ngendikan niku salah. Mila jenengan kula takoni, kersa napa mboten, Bu? Jawabane nggih kula purun. Kersa niku jenengan. Ya wis, ya ndonga bareng-bareng. Bar ndonga niki ibu-ibu mulih langsung saged basa kalih bojone. Sing lanang mendel mawon. Mengke dongane yen pun rampung jenengan ngaminke sing banter kalih kula. Ibu-ibu ndonga kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Sanggon-nggon wong ndonga iki tangane diangkat malah nyangga wangi ngopo ya cah kae. Kamu terpesona dengan ketampananku ya? Atau jangan-jangan kamu janda? Bismillahirrahmanirrahim. Sing banter. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dumateng panjenengan sakwangsule kula keng pengajian menika kula niat ajeng basa kalih bojo kula. Yen kula mboten basa, kula siap yen lambe kula udunen. Ayo sing lanang, amin Allahumma. Mang titeni. Kok seminggu meneh ibu-ibu sumber Sambi Robyong cangkeme merongos. Niku berarti mergo ora basa karo bojone. Bu, amin Allahumma. Iya kakak. Ngopi dhisik Dan. Ngopi Dan? Oh, ora disuguh. Maklum ora urunan. Ya Allah, Pak bin Mak sabarane lemune wetenge ge Allah. Aja lemu-lemu Dan. Mila lak polisi lak ana program diet. Soalnya polisi pernah membaca survei di rumah sakit Yogyakarta. Ada sebuah survei di rumah sakit yang mengatakan bahwa wong lanang lak wetenge gede biasane manuke cilik. Nah, cilik manuke gede wetenge. Lah wong wetenge gede manuke cilik, Gus Miftah wetenge cilik berarti manuke niki Pak Lurah, manuke gede. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula itu sering ditanya begini, apakah ajaran ngomong basa lak cara Jawa niku? Niku teng Al-Qur'an enten dasare, Gus. Oh, ana banget. Jawa niku Islam banget tak kandhani. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha ada. Perkataan yang baik dan penuh maaf itu lebih disukai oleh Allah daripada sedekah yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Jenengan matur sing sae karo bojone niku luwih apik tinimbang sedekah ora ikhlas. Mula praktek mawon. Kula niku ajeng telepon, video call, SMS-an, WA kali bojo kula, ora tau ora basa. Awale bojo kula ora iso basa, padahal tiyang Yogya, kula tiyang Lampung. Mbah kula niku lak Lampung. Nyuwun, bapak kula niku lak Lampung, ning mbah kula Ponorogo. Begitu kula rabi kali bojo kula ngomongnya kasar nih kok. Sing basa kula. Ayo Pak Lurah, bojomu basa ora? Ora tenane ra. Nggih. Nggih abot. Nggih. Ke barat lagi, kita dipertemukan dengan satu daerah Banyumasan, Ngapakiyun. Bahasanya blekuduk, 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 blekuduk. Bahasa ngapak. Ke barat lagi ketemu Sunda. Sing lucu tiang ngapak mlebu kampungnya tiang Sunda. Begitu masuk kampungnya orang Sunda, nyuwun sewu, ngidak telek. Wong ngapak takon kali wong Sunda, taine siapa ki ya? Dijawab kali tiang Sunda, iya mah taina urang. Urang cara wong ngapak kali wong Sunda niku lak beda. Cara wong Sunda urang niku orang, cara wong ngapak urang niku udang. Akhirnya dijawab, taine siapa ki ya? Kali wong Sunda dijawab, iya mah taina urang. Wong ngapake ngamuk, inyong ra percaya, masa taine urang gedene sekiye? Ke barat lagi, ketemu Jakarta bahasanya Betawi. Yang pengen saya sampaikan bukan itu Bapak Ibu. 726 bahasa yang ada di Indonesia. Ternyata apa? Walaupun kita berbeda bahasa, ternyata kita bisa hidup di satu negara yang sama. Namanya Indonesia. Kalau kemudian kita kembali kepada Al-Hujurat, bukan hanya perbedaan bahasa yang ada di Indonesia, tapi juga perbedaan suku, budaya, bahkan agama. Maka kemudian apa? Ketika kita berbeda dalam banyak hal, berbeda bahasa, berbeda suku, budaya, agama, maka kerukunan itu menjadi sebuah keniscayaan. Nah, tugas kita bangsa Indonesia hari ini adalah menjaga kerukunan. Makanya nyuwun sewu, setiap akhir Desember niku Cak Ansor ya, kula kadang-kadang ki mikir rampung-rampung. Selalu saja Indonesia itu disibukkan dengan perdebatan yang remeh-temeh. Contoh soal hukum mengucapkan selamat Natal. Sing siji haram, sing siji boleh. Bahkan tadi malam nyuwun sewu, kula niku nyampe Indonesia baru tanggal 22. Tanggal 23 kula langsung mangkat ngaji. Pas Natalan dari Bojonegoro kula teng Madiun. Saya telepon sama teman-teman polisi. Kebetulan Gus Miftah ini AKBP, aku kiainya bapak polisi. Meneng kowe, wis dolanan HP iki cah lemu iki. Aja HP-nan wae to, Ndan. Tak gembosi wetengmu lho, Ndan. Saya telepon begini dan sama kanca-kanca polisi. Pak polisi, Pak tentara. Aku ki seneng banget. Begitu Natalan, polisi, tentara, bahkan banser jogo gereja. Itu menunjukkan apa? Toleransinya tinggi. Tapi di satu sisi saya itu sedih. Sedih napa Pak Lurah? Kula niku isin. Ngopo kanca-kanca Kristen Katolik pengen dadi wong apik kelawan sembahyangan ning gereja kudu dikawal polisi, tentara, banser secara besar-besaran. Satu sisi saya bangga, toleransinya bagus. Tapi di satu sisi saya ngelus jodoh. Kenapa? Mereka beribadah di gereja harus dikawal polisi, tentara, banser. Karena mereka khawatir dengan keamanannya. Kalau mereka khawatir dengan keamanannya, berarti logikanya apa? Mereka niku nyuwun sewu ora percaya dengan mereka beribadah di gereja bisa nyaman. Makanya butuh dijogo. Kula niku isin maca berita teng Bogor, ana wong Kristen duwe omah, sembahyangan ning omah digeruduk orang-orang di sekelilingnya. Di demo. Isin kula napa? Lah jenengan tindak teng pondok kula, 60% tetangga saya Katolik. Selatan rumah saya pendeta, utara rumah saya kuburan. Dan subhanallah, seumur hidup Saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Kuburan. Nyuwun sewu, Pak. Kalau pengajian malam Minggu Pahing seperti besok malam tahun baru di pondok saya, yang hadir jamaahnya seperti ini. Depan rumah pendeta, orang-orang Katolik niku kebak parkir, kebak jamaah yang datang ke pondok saya. Dan mereka mengatakan apa? Monggo Gus, mboten napa-napa. Kita beribadah seperti ini. Orang Kristiani nggak ada yang protes. Lah ngopo wong Kristen salat ning omahe dhewe, sembahyang ning omahe dhewe, kok wong Islam dadak gruduk ora trimo? Kula isin. Ayo, saiki logika terbuka mawon, Mas. Kapan pertama kali Banten jogo gereja? Niku zamane Gus Dur dadi presiden. Yang perintah adalah Gus Dur. Lah kula kalih Gus Dur manut, soalnya napa? Gus Dur niku wali, bahkan wali ke-10. Teng Indonesia niku wong sing ora iso ndelok mripate atine padang mung loro, siji Gus Dur, nomor loro si buta dari gua hantu. Jenengan ngerti, Pak, sing digendong kalih si buta dari gua hantu ke sapa? Saiki dadi tukang syuting, iki cahe ning kene. Oh, kayak munyuk ding ya lali aku. Sehingga nyuwun sewu, awake dhewe itu tersindir dengan keras, Pak. Ngopo kanca-kanca gereja ngibadah Natal njaluk dijogo? Karena mereka khawatir dengan keamanannya. Coba hebatnya Banser le, kasus Pasuruan. Anggota kita mati meluk bom. Dan lucunya napa? Yang memasang bom diduga wong Islam. Apa awake dhewe niki ra isin? Kita bisa beribadah dengan nyaman. Kenapa mereka tidak bisa beribadah dengan nyaman? Saya bilang begini, Gus Miftah mengucapkan selamat Natal. Iya, saya mengucapkan selamat Natal. Kalau Gus Miftah mengucapkan selamat Natal nanti kafir. Sopo sing kondo? Gampang men, gara-gara kula ngomong selamat Natal dadi Kristen. Nyatane wingi tanggal 10 November saya mengucapkan selamat Hari Pahlawan, saya juga tidak menjadi Avenger. Wingi ana bocah jomblo datang ke nikahan, mengucapkan selamat menikah, nyatane jomblo ya ora rabi-rabi. Jadi ora gampang, Pak, awake dhewe dadi kafir niku ora gampang tak kandhani. Mosok Gus Miftah ceramah ning gereja kelingan kali tahun 2021. Begitu keluar dari gereja, Miftah kafir. Kenapa? Ceramah di gereja. Bagaimana Gus dibilang kafir? Enggak masalah. Terus syahadat lagi. Rampung toh. Miftah kafir. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo, saya taruhan wong sakmene mbane. Siapa yang paling banyak mengislamkan, memualafkan orang dari sekian banyak yang hadir? Siapa yang berhasil mengajak orang masuk Islam atau mensyahadatkan orang non-Islam menjadi Islam? Jawabannya mesti Gus Miftah. Jenengan tahu berapa orang yang saya mualafkan atas izin Allah? 230 orang. Kula wingi ngaji teng Prancis, ngaji teng Malang, ana tiyang Prancis video call asisten kula. Dia bilang apa? Sampaikan ke Gus Miftah saya mau menjadi mualaf. Padahal nyuwun sewu dan saya tidak pernah ngajak orang untuk masuk Islam. Pertanyaannya, kenapa orang-orang itu mau masuk Islam, Bu? Ketika mereka kita tanya, jawabannya adalah karena Islamnya Gus Miftah itu asik, enjoy, dan menyenangkan. Sehingga nyuwun sewu, kita jangan menjadi pribadi yang intoleran. Bagi saya orang Kristen itu mitra. Saya mendorong jenengan jadi orang yang baik, taat, soleh. Dengan cara apa? Ibadah ning masjid. Sebagai tetangga saya mendorong orang Kristen untuk menjadi orang Kristen yang baik, taat dan soleh terhadap kekristenannya. Apa kuwi? Apa le? Iki horor pengajiane iki. Ana ula. Ana apa cah Banser? Cah Ansor. Pak Willy, Pak Polisi, ana ula lho Dan. Nah, karena apa? Kalau orang Islam baik, orang Kristen baik, maka Indonesia akan damai. Karena selamanya kita bertetangga. Maka Pak Lurah, kita sampaikan kepada kawan-kawan Kristen, Wahai kawan-kawanku Nasrani, berbahagialah dan rayakan Natalmu dengan berbahagia, sebagaimana aku orang Islam merayakan Idul Fitri dengan sukacita. Itulah Indonesia. Bu, pengen boten rahmati Gusti Allah mudhun kagem awake dhewe? Pengen boten jenengan pikantuk rahmati Allah? Ternyata miturut Kanjeng Nabi, cara ngedunke rahmati Gusti Allah kelawan dadi kawula sing rukun. Kula wene contoh sing gampang. Kula badhe ngundang jenengan selamatan. Begitu saya datang masuk halaman rumah jenengan, jenengan padu karo bojone. Umpamane kula ajeng sowan Pak Lurah, ajeng kula aturi gendurenan teng omah kula. Begitu kula teko halaman omahe Pak Lurah nembe padu kalih bojone, dionek-onekke kalih bojone. Kowe karo bojomu wani apa ora, Pak Lurah? Luwih galak jenengan apa bojone? Ah, mesti ora mungkin galak kowe rupamu. Sak gagah-gagahe wong lanang iki mesti kalah karo wong wedok. Mbok Pak Polisi Pak Willy lho, wetenge gede. Ketemu bojone, kik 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 kik, aku ya heeh. Sak pinter-pintere kiai le, digetak bojone goblok dadak tak kandhani. Contone, kowe ngomong aku tak ajar. Kula niku jarang padu, jarang gelut. Soalnya napa? Kula jarang ning omah. Kula niku mangkat pengen ngaji tanggal 23, mulai sok tanggal 30, langsung kula mangkat teng Jakarta. Dadi urip kula niku alhamdulillah Bu, napa-napa cukup, kurangnya mung siji, kelon. Ora tau kelon aku. Nambah mbahmu ngawur. Jarene cah ancor mbok nak mbok rabi melih Gusti yang Tulungagung. Sorry Mas. Saya tipe suami yang setia. Karena saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya harus ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Mau didelok bojoku modar aku kok. Nah. Piye carane dadi wong sing teroran sing rukun? Ayo selawatan dhisik men ramungan mangan ya cah kuwi. Ayo le selawatan le. Wah. Mbake apa iki penyanyi? Rondo. Oh dereng. Ayo le. Bapak Ibu ngersake lagu napa? Jero lagu napa? Mangku Purel. Mbak E sana ibu-ibu minta lagu apa, Bu? Joko Mangku Purel matamu sik to. Masa iya wong kene ngerti Mangku Purel barang iki. Mangku Purel. Ya apal ya. Nganjaluk lagu napa niki? Joko Tingkir. Joko Tingkir versi selawat. Ya, yes, versi Gus Miftah. Ya. Kula niki mungkin ngaji sing kedua teng pundi niku? Kauman. Mungkin bintang tamune Cak Percil. Percil niku lak bocah kula. Di demo gara-gara nyanyi lagu Joko Tingkir. Percil nangis telepon kula, "Bah, kula dionek-onekke gara-gara lagu Joko Tingkir." Lah ngopo le? Katanya lagu Joko Tingkir menghina Joko Tingkir. Sing kandha sapa? Ora aku. Saiki menghinane teng pundi? Jal didelok alon-alon. Joko Tingkir ngombe dawet. Salahe teng pundi? Salahe teng pundi? Napa ngombe dawet niku salah? Ora. Soale zaman Joko Tingkir iki anane mung telu le. Kopi, degan karo dawet. Dadi lak Joko Tingkir ngombe dawet kuwi wajar. Sing salah ki lak Joko Tingkir ngombe boba, kuwi salah. Soalnya zaman Joko Tingkir urung ana boba. Alah Pak Lurah ora ngerti boba takon kancane iki lho. Lurah desa. Boba ora ngerti iki lho. Takon ora boba ki apa? Katanya Pak Lurah kurang minum, tak kayak pengari Pak Lurah, ini Pak Lurah. Ki baru iki lho aku pengajian lurah takon, boba iki apa? Ra gaul blas lurah iki. Lah semoga-moga Pak Lurah panjang umur. Dadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Amin. Pun Monggo Joko Tingkir. Ngombe dawet yo ora apa-apa. Awakmu to ning Purworejo apa ora? Lah jenengan tindak Purworejo ngulon meneh ning Kebumen, kuwi ngliwati jembatan. Ana bakul dawet jenenge dawet ireng jembatan Butuh. Karo bakule disingkat monggo pinarak teng dawet ireng jembatan Butuh. Disingkat dadi jembatan Butuh. Loh, Pak Lurah, jembatan Butuh disingkat dadi jembatan Butuh. Ora wani aku. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya, senajan kula gerok watuk selawatan kok. Mbeto HP napa mboten? Jal HP-ne diuripke. Tak ndelok wong kene HP-ne kaya ngopo. Alah-alah kayak flash redup mesti cross. Makin mawon sing lagune wong NU mawon mangke nganggo HP saiki ora usah. Saiki seneng-seneng dhisik. HP-ne mangke mawon lagune wong NU. Shallu ala Nabi Muhammad. Kuwi ikine melodine tok awakmu, aja orjinan, aja kaya penyanyi dangdut. Ya, aku kiai udu begenggek ya. Mbake ngiringi nganggo mic. Caramu nyekel mic piye ndelok? Wah, kula niku mbedake rondo karo gadis cukup dari carane nyekel mic. Nah, lak gadis biasanya ngoten iki, masih zizi. Mbake kae le ngomene le rondo. Nyekel mic kok ngomene iki lho. Ya ngene ngono lho, Nduk, Nduk. Pak Lurah nyekel mic pripun Pak Lurah? Tangan loro. Ya Allah. Selawatan ke. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasalna wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Bareng-bareng salatullah Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasalna Bismillah wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo tekadkan imankan hati demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasalna bibis wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Iki ngene wae diganti. Pas aku siir, awakmu kendange tok wae. Ben cetha. Aku pengen garapi muslimat, fatayat, ansor. Kowe rabi le? Wis rabi wo, iki lho Gusti Allah ki adil, rupa kaya ngene payu iki. Nggih Gus nggih. Lho, lah anake Nabi Adam malah keren lho. Lah sing lanang kuwi ganteng, sing wedok elek. Lah sing lanang elek, sing wedok ayu. Kan rupamu nganu Gus. Berarti bojomu ayu. Amin Allahumma amin. Kan melorang ganteng berarti bojone. Oh ayu bojone Pak Lurah. Bojone Pak Lurah sing pundi? Ora mangkat. Oh ziarah. Wah bojone Pak Lurah ziarah. Ning ngarep makam ndonga muga-muga bojoku Pak Lurah rapi meneh. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Jalan-jalan di Kowe jomblo? Kowe jomblo? Oh ya wis, nggih kowe dhisik lah no. Lele. Wis sangoni rung? Eh? Sangoni rung? Urung. Ah kowe wis lunas. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya sini garape aku dhewe dhisik wae lah no. Ben wong kene seneng. Dolan ning sawah adus ning kali. Ayo! Jane iki sapa ora iki? Ditutuk ngene lho. Iki jomblo tenan ketok iki. Ya wis saiki kowe dhisik wae. Sego liwet kurang uyah, sego liwet lawuhe jlantah, sego rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan jomblo nikah, pacar mawon jomblo mboten, pacar mawon jomblo mboten gadah. Salatullah ala Tuha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasana habibis wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nongko digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk dirabi. Salatullah salamullah ala Tuha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bibis wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Minum kopi rasanya nikmat, makan jagung minum kelapa, mari ngaji dan bersolawat dari Tulung Agung untuk Indonesia, Agung untuk Indonesia. Salatullah ala Tuha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sing rawuh enten Fatayat mboten? Iki Fatayat ana. Muslimat enten apa mboten? Enten? Enten. Sego berkat rasane nikmat. Sing ngongkon sapa menengo dhisik? Ora disangoni yang gaya. Sego gandum, apa mau? Kok sego gandum? Sego berkat rasane nikmat, sego gandum sayure asem. Beda Fatayat karo Muslimat. Fatayat parfum, Muslimat balsem. Lho, apa ora? Ah, cocok, cocok. Apa meneh sing pengin digarapi? Oh, Pak Lurah durung. Wis. Apa tujuannya mau? Ndasmu minggir ora ketok iki lho. Sambirobyong ngundang Gus Miftah, Pak Lurah lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Ora, ora. Sinden lurahe matane. Yes, ganti ibu-ibu sing ngarep iki. Pengajian ngarepe kiai tungkake selonjorke iki. Orang rumangsane tungkake meletek-meletek. Ya wis, selawat ibu iki. Buah belimbing, buah pisang, rai glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Saiki sing Banser, Ansor, sing rung duwe bojo. Beli bawang kleru mrica wis kebacut, sayang mung dianggep. Semarang kaline budhek, sing disayang matane, sing disayang matane. Sholawat, sholatullah salam ala Toha Rasulillah, sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Wis, mumpung jek semangat. Saiki HP-ne tokke lagune wong NU, lagu kebangsaane wong NU. HP-ne diuripke kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing ibu-ibu ra duwe HP cangkeme merenges wae ya. Ayo diangkat HP ini. Ayo Gus, anak buahmu Gus. Oi, Bu, HP-mu ndi? Semuanya HP-nya diangkat. Pengen delok aku. Ayo sing ngangkat HP kancane Gus Miftah, sing ora ngangkat HP kancane Samsudin. Oh, tenan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya, iki lampune pateni. Lah reso, lah lampune ra mati ya lurahe pateni wae. Semuanya diangkat. Mriko pundi Gus? Mriko. Ayo, mungkin ngalor riyin nggih. Sholli wa salim daiman. Kurang banter sholli. Ayo musiknya. Melodi dulu. Wal ali wal ashabi man. Wal ali wal ashabi man. Bareng-bareng sholli. Ayo dok. Sholli wa salim daiman. Ayo nduk diwangi, wantuk aku nduk. Saben malam Jumat ahli kubur. Bali bali nang kuburan mangku tangan tetangisan soli iman alamada soli wal ali wal ashabi kebacut temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam bakal taring kesi donyaku sing soli wa salim daiman soli wa salim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi musiknya berhenti jamaah sing banter bareng-bareng soli soli wal ali wal ashabi man sallu ala nabi Muhammad. Kula niku gadah kiai bola-bali munggah kaji umroh. Niku ternyata amalannya mung siji Pak Lurah. Solawat. Mila jenengan ngersake bola-bali mangkat kaji, mang tambahi anggene solawat. Lan jenengan tindak teng pondok kula, ketemu bojo kula mang takon. Sedina bojo kula solawat ping pinten? Minimal ping 20.000. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jenengan saderenge sare minimal maca ping 1000, ora ngasi 30 menit rampung. Bojo kula niku 20.000 Pak Lurah. Tak keloni iki lho selawatan. Ayo Bun kelon, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Enak Bun. Heeh. Lah bojone Pak Lurah takoni, "Enak Bu kelon?" Kamu nanya. Nggo Pak Lurah takon meneh, "Kamu nanya ki apa?" Tak aja lho Pak Lurah. Nek aku ngaji metenteng kok takon boba ki apa? Berarti Pak Lurah niki tiange lugu tur apik, dongake muga-muga lurahe mlebu surga dhisik dhewe, amin. Mangkat bar pengajian, amin ya Allah. Wedi kula jerene. Ora Pak Lurah. Pak Lurah jenengan tak kandhani nggih. Insyaallah jenengan sregep ngaji gabung Ansor insyaallah selamat. Ayo Ansor-ansor selamat. Pokoknya kula ki niteni, kok ana lurah kecekel polisi, kuwi biasane dosane mung siji, nguntal dana desa tak kandhani. Nah, muga-muga lurah mriki selamat, amin. Santai wae Pak Lurah, rasa wedi to Pak Lurah. Nah, saiki tugase Ansor pripun? Tugase Banser, tugase wong NU pripun? Supaya menjaga kerukunan umat yang ada di Indonesia. Bapak Ibu rahimakumullah. Yang pertama saya pengen menyemangati konco-konco Ansor. Le, konco-koncoku Ansor, sahabat-sahabatku kowe cah nom padha karo aku. Kan kita seumuran. Kira-kira Gus Miftah umure pinten? 51 mbahmu kuwi ngawur. Kok aku tuwa banget. Pak Lurah yuswane pinten Pak Lurah? 45. Berarti Pak Lurah luwih tuwa saka kula. Tapi santai mawon Pak Lurah. Mati niku serate ra kudu tuwa, mati niku serate ra kudu lara. Mila senajan to Pak Lurah luwih tuwa tinimbang Gus Miftah, Gus Miftah luwih enom tinimbang Pak Lurah, bisa jadi yang mati Pak Lurah dulu. Lurahe langsung bisik-bisik karo tengene. Salah ngundang kiai. Kanca-kanca ngene lho ya, tak kandhani. Ini problem kita di NU, di kalangan anak muda seperti kita. Terutama sing awakmu anake kiai. Kula matur tenanan iki. Dipun ngendikaaken ngeten, wasyarrul alamina dzawul humuli fa idza fa'akhartahum dzakarul jududa. Generasi yang paling jelek itu adalah ketika ada orang hebat di hadapan matanya, dia mengatakan mbahku mbiyen luwih hebat tinimbang wong iki. Padahal nyuwun sewu, di saat dia berkata seperti itu dia bukan siapa-siapa. Dadi sing diandalke sinten? Mbah-mbah nih. Mbahku mbiyen hebat. Sementara dia di saat berkata seperti itu, dia tidak punya kemampuan, dia tidak punya kompetensi, dia tidak punya prestasi. Tapi mbahku mbiyen luwih hebat tinimbang cah iki. Generasi yang hebat niku sinten? Generasi wa khairun nasi dzu hasabin qadimin aqama li nafsihi hasbang jadida. Iki baru top. Orang yang memiliki nenek moyang, wong tua mbah sing apik, tapi dia bisa berdiri sendiri tanpa harus mengandalkan mbah-mbahnya mbiyen. Kuwi baru top le. Mila aku paling benci lah ngomong nasab ya. Aku isin nak takoni nasab. Soalnya apa? Oh berarti Gus Miftah nasabe elek. Engko dhisik. Lah hitung-hitungan nasab, aku sampai mbahku nomor 18 aku apal le. Miftah Maulana Habibur Rahman. Ngopo meneh ke? Kok horor temen to pengajian ngene iki? Oh kesuting raine ngantuk ngono to? Oh pinter gitu Kang, tukange sapa iki mau? Siti Gendong si buta dari gua hantu iki mau lho. Kowe pinter le, lak sing delongop cangkeme duwe iki di zoom le, short ngono lho. Nggih bon, sakniki hitung-hitungane. Senajan to kula iki isin Gus, lah ngomong nasab. Miftah Maulana Habibur Rahman, duwe bapak namine Kiai Muhammad Muradi teng Lampung. Duwe bapak namine Muhammad Usman, duwe bapak namine Muhammad Boniran, duwe bapak namine Kiai Jalal Iman, duwe bapak namine Kiai Karyonawi, duwe ibu jenenge Nyai Madarum. Apa meneh kae? Kok geting aku. Tukang syutingnya tak kuwekrek lho cah iki iki. Kowe iki lho. Ya aja sering-sering. Nomor piro iki mau wisan? Lali meneh aku, ngulangi meneh. Kowe sampai selamane tak ajar lho kowe. Dihitung le, dihitung. Miftah Maulana Habibur Rahman, Muhammad Muradi, Kiai Muhammad Usman, Muhammad Boniran, Kiai Jalal Iman, Kiai Karyonawi, Nyai Madarum, Kiai Ilyas, Muhammad Besari, makame teng Ponorogo. Awakmu tau ning Tegalsari Ponorogo. Ana kiai makame wali ning gone Muhammad Besari niku mbah kula nomor 9. Muhammad Besari duwe bapak namine Kiai Anom Besari, makame teng Caruban. Anom Besari duwe bapak namine Kiai Abdullah Mursad, makame ning Kediri. Abdullah Mursad duwe bapak namine Raden Demang. Raden Demang duwe bapak namine Pangeran Demang. Pangeran Demang duwe bapak namine Ratu Jekulo. Munggah meneh duwe bapak namine Sultan Trenggono, Raden Patah, munggah sampai Prabu Brawijaya. Sakniki lak ngomong nasab, bu gagah aku Pak. Tapi kula isin, isine napa? Mbah kula Muhammad Besari duwe anak 9, nomor 7 namine Kiai Ilyas, duwe anak 3, salah satu anaknya namanya Hasan Besari. Muridnya sinten niku? Hasan Besari duwe murid namine Abdul Hamid. Abdul Hamid niku nama komplitnya sinten? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Ana sing apal tak kei dhuwit 1 juta. Lah kula napa ngomongke nasab isin? Mbahku duwe murid kelase kaya nyuwun sewu kaya Pangeran Diponegoro, duwe murid kaya Rangga Warsita, muridnya Gus Miftah purel begenggek lonte. Kan aku malu. Senajan to mboten kathah tiyang sing sakit kaya kula. Lah kula takoni Gus, kaya teng UIN wau. Teng UIN Tulungagung. Kenapa Gus Miftah harus dakwah di sana? Kula jawab. Dalile ngeten. Kulla syai'in idza kasura rakhusa illal adaba. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Berarti nopo? Adab niku semakin oke semakin larang. Lah jenengan pengen dadi wong larang gampang, dadi wong sing sithik. Barang niku yen titik longko, yen longko antik, yen antik regane larang. Kiai niku kathah, sing ngurusi lonte jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai larang kok kiai lonte, goblok wong iki kepiye to ya? Ngawur. Gus Miftah kiai lonte. Kiai larang. Larang ki lak ning kono le. Lak ning Sambi Robyong ya ngerti dhewe murah dinyang. Untung ana cara rantau Korea. Ora Ansor ya ora mungkin, Ansor ora duwe duit to dadane. Lah kula wani branding larang, Gus. Terutama di pengusaha, di pejabat. Kula sampai diaturke kali Gus Kausar teng daleme Yaidah Ploso le. Rampung haul Ploso kula disowanke Gus Kausar teng daleme Yaidah. Abah Yai, Gus Miftah niki lak teng pejabat, teng pengusaha, dadi kiai paling larang sak Indonesia. Ngono le, nggih. Pripun dawuhe Mbah Kiai? Jawabe Mbah Yaidin napa? Kudu ana kiai sing modele kaya Gus Miftah. Kula nyuwun sewu, Pak. Kenapa kula teng pejabat, teng pengusaha BUMN niku kondang larang? Saya pengen menginspirasi anak-anak santri Nahdlatul Ulama bahwa wong NU itu bisa bersaing di kalangan atas. Awalnya napa, Bu? Supaya jenengan mantep mondokke anake teng pondok pesantren, Gus. Kula diundang pejabat pengusaha batubara, kon ngaji sak jam. Sing ngancani kula penyanyi dangdut, nyanyi limang lagu. Rampung ngaji, rampung dangdutan. Penyanyi dangdut diamplopi 150 juta. Kiai sing ngaji sak jam lebih disangoni 75 juta. Sangune kula balekke. Pak pejabat kula rasa disangoni mawon. Lah napa, Gus? Jenengan ki lucu. Penyanyi dangdut nyanyi 5 lagu mung buka titik jos. 150 juta. Lah kiai sing kon bangun moralitas bangsa dandani akhlak mok sangoni separone. Kula matur, kalau begini caranya nyuwun sewu. Anak-anak Indonesia semuanya bercita-cita pengen jadi artis dangdut, ora ono sing gelem dadi kiai. Soale artis dangdut luwih diajeni tinimbang kiai. Aku wani le ning pejabat. Akhirnya nopo? Pejabatnya mikir, mlebu kamar kula diceluk, nggih Gus ngapunten kula sing salah. Apa yang terjadi? Subhanallah. Mulih artis dangdut nggawa 150 juta, Gus Miftah 200 juta tak kandhane. Lho kudu wani, Pak. Saya juga punya konsep, waktu ngurusi wong miskin, fakir miskin, anak yatim piatu, pondok kula gratis ke kabeh. Subsidi silang. Loh, le, kowe jek kelingan ta video pidatone Gus Miftah sama Pak Presiden Jokowi, Investori Daily Summit 2022. 1 bulan yang lalu, Bu, diundang di JCC. Niku mboten acara pengajian, tapi pertemuan investor dunia di hadapan presiden, para menteri, pengusaha dalam dan luar negeri. Sing ceramah Gus Miftah 7 menit ceramah di hadapan Jokowi, Pak Presiden. Ngaji 7 menit Pak Lurah. Mulai sangoni piro Pak Lurah? 150 juta. Lah ning Sambi Robyong murah karepe suwe. Jamaah ya ngono, ana kotak infak yo ora nyemplungi. Saya takon lan jenengan nggawa dompet, dompete ana 100.000, 50.000, 1.000. Ana kotak infak, sing mok cemplungke 100.000 apa 1.000? 1.000 Pak Lurah. Delok munyuk kebun binatang sangune 100.000, pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong-ngomong munyuk tak kekrek. Berarti tantangannya ke depan apa? Tantangan anak muda Nahdlatul Ulama hari ini semakin besar, semakin berat. Maka ketika menjadi pemuda NU, dia harus mengatakan innal fata mayakuluha anada. Pemuda itu yang mengatakan ini loh saya. Laisal fata mayakulu kana abi. Bukanlah pemuda yang mengatakan ini loh bapak saya. Aku ikon mulai ning Lampung le, ngurusi pondok pesantrennya keluargaku ning Lampung. Saya nggak mau, Bu. Saya nggak mau terbayang-bayang atas nama keluarga saya. Kudu madeg dhewe. Mila nyuwun sewu. Kalau anak muda NU hari ini mau berkembang, ayo le, jadi anak muda yang kreatif. Mila jenengan lihat awal pandemi 2020. 2020 kayak. Saya banyak ada acara tawaran TV, semuanya saya tolak. Guru saya dari Pekalongan, Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Beliau mengatakan apa? Le, lak kowe oleh tawaran TV, kuwi jikuen. Lah napa, Bah? Lak saiki bocah NU ora gelem ning TV, TV-TV kae dikuasai karo Wahabi. Lak kowe ora gelem ngaji ning kanca-kanca artis, artis-artis kae golek guru ya gurune Wahabi. Mila kowe kudu ngaji karo artis. Akhirnya kula nggawe acara teng TV, MNC Group, ngobrol bareng Gus Miftah. Kula saniki duwe acara anyar teng BTV. BTV niku dulu Berita Satu, sekarang jadi TV nasional. Jalan dakwah Gus Miftah. Efeknya apa? Anak NU mulai dikenal di kalangan para artis. Mila jenengan rasa kaget lah artis-artis niko rabi biasanya yang memberikan nasihat Gus Miftah. Anang Asanti, Gus Miftah. Atta Aurel Rabi, Gus Miftah. Deddy Corbuzier Sabrina, Gus Miftah. Via Valen, Gus Miftah. Yeni Inka, Gus Miftah. Lesti Kejora Rizky Bilar, bukan Gus Miftah. Ora, yakin. Lah Rizky Bilar, Lesti Kejora niku jamaah saya, iya. Tapi pas nasihat pernikahan bukan saya. Tapi lucune napa sing duwe masalah Lesti karo Rizky sing cerewet wong Tulungagung tak kandhani. Lah wong sing laporke Lesti, sing dilaporke ya bojone Lesti, sing nyabut Lesti, kok sing sewot awakmu. Mila ana peribahasa napa sing nglakoni adem ayem, sing nonton kakean cangkem. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe ijo. Endi sing ijo iki? Oh, kae. Sing jilbabe pink insyaallah luweh parah. Artinya apa? Ini ada keberanian, Mas, ngambil resiko. Orang optimis itu siapa? Orang yang melihat peluang dari masalah. Tantangan menjadi peluang. Akhirnya konco-konco artis yang dulu banyak ngaji ke Wahabi, Pak, sekarang sedikit-sedikit udah ngaji ke Nahdlatul Ulama. Contoh, meninggalnya Dorce Gamalama viral. Kenapa? Karena Dorce wasiat pengen dimakamkan secara perempuan. Padahal Dorce niku asline lanang. Dorce niku lanang, Pak. Namanya Dedi sinten lali kula. Akhirnya apa? Wartawan-wartawan kados Hotkiss, selebriti, selebritas silit niku takon kula. Sing RCTI iki lho, setajam silit ya lho. Takon kula ngeten, Gus, bagaimana dengan wasiat Dorce Gamalama yang pengen meninggal dimakamkan secara perempuan? Sing ditakoni wong NU, Pak. Lah mbiyen mesti Wahabi, Pak. Jawaban saya apa? Annasu yamutuna ala ma asu wa yub'asuna ala ma matu. Manusia itu akan dimatikan sebagaimana dia hidup. Artinya apa? Dulu Dorce lahir laki-laki, berarti kalau mati harus dimakamkan secara laki-laki. Alhamdulillah keluarganya manut li. Saya ditanya sama wartawan, emangnya nopo beda Gus? Matine wong lanang karo wong wedok, ya beda. Kain kafane, lanang karo wedok beda. Luwih kandel wong lanang nopo wong wedok, Bu? Wedok. Coba Ansor lihatlah, perempuan sudah mati saja masih boros tak kandane. Kain kafane luwih kandel tinimbang wong lanang. Mila saiki urip luwih boros wong wedok niku lumrah, mati mau wong wedok niku boros. Mila lak wong jenengan tindak pengajian mriki jam 7, kira-kira dandane jam 3 tak kandhane. Beda karo Pak Lurah, simpel sederhana, kopiah siji, baju siji, sarung siji, bahkan mungkin rasempakan. Ora percaya, bukan. Ayo. Cara salat jenazah isim domire beda. Lak sing mati lanang hada, sing wedok hadihi, beda meneh. Cara ndongake beda. Lah wong lanang mati Allahumma gfir lahu. Wong wedok mati Allahumma gfir laha. Lanang hu wedok ha, banci hu ha. Beda. Ini artinya apa? Gus Miftah melihat peluang dari sebuah tantangan. Dulu gak ada yang berani. Makanya kritikan saya nopo Gus? Salah wong NU itu siji. Selalu saja wong NU itu rebutan ikan yang sama di kolam yang sama. Sehingga mengubyek wae. Dulu Gus Miftah ceramah di gereja niku sing ngonek-ngonekke mboten namung wong Wahabi, termasuk wong NU. Ternyata nyuwun sewu, begitu saya lihat masalahnya apa? Bukan masalah beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Niku Pak. Sehingga kemudian apa? Saya lompat keluar. Wes, aku rasa ngurusi wong NU ora apa-apa. Tak ngaji keluar NU supaya orang-orang luar NU kenal dengan NU. Alhamdulillah, saat ini kula di pengajian rutin konco-konco artis teng Tower 99 bersama juragan MS Glow Mas Gilang. Karena kebetulan saya brand ambassador MS Glow. Glowing. Di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong komeng. Glowing Gus. Saya takoni karo konco, Gus ada nggak kriteria suami jahat? Ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Wih wong lanang rungokno. Nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Betul? Tenan. Piye sing tak belani wong wedok mergo aku ora seneng karo wong lanang. Ingat Gus, perempuan itu suci seperti sajadah. Karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Wow. Maka bagi Pak Lurah semakin banyak sajadah semakin baik. Betul Pak Lurah? Enggak. Pak Lurah garwane pinten Pak Lurah? Setunggal. Setunggal Pak Lurah nggih. Nggih. Tenane Pak Lurah. Lah. Sehingga saniki kula ndek kanca-kanca artis pengajian nih. Artisku keren, jamaahku keren-keren le. Raffi Ahmad, Atta Aurel. Kemudian saiki sing akeh janda malah. Wah. Aura Kasih. Wah. Celine Evangelista. Wah. Nikita Mirzani. Wah. Sing paling anyar, idolane Pak Lurah, Lucinta Luna. Ketoke wayu, mbasan tak rangkul, busine metu. Nah, artinya apa? Tantangan kita ke depan Nahdlatul Ulama itu semakin besar. Metodologi dakwah semakin berkembang. Undang-undangnya mung siji le, al-muhafadzatu alal qadimi sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Kalau Gus Miftah lebih baru lagi, wal akhdu bil ajdadil aslah, yang terbaru. Jadi nyuwun sewu, saya banyak mendapatkan tawaran dari kampus untuk diberi gelar doktor honoris causa. Karena dianggap pola dakwanya Gus Miftah niku beda. Ana lonte diurusi, begenggek diopeni, purel dipangku. Tegese diajak ngaji ngoten lho. Wong mabuk ya tak openi. Ini tantangan dakwah kita ke depan dalam rangka menjaga ahlus sunnah wal jamaah. Karena bagaimanapun metode dakwah harus berkembang. Mila kowe sing kendele. Zaman Nabi khatibun nas biqadri uqulihim. Kanjeng Nabi mengandalkan retorika dalam berdakwah, komunikasi yang baik. Zaman sahabat tidak lagi bilisan. Zaman Kanjeng Nabi bilisan, zaman sahabat napa? Bil tulisan ki bahasa Arab apa lali malan aku? Bil tulisan. Ora. Kok malah lali aku ndelok awakmu? Aku gara-gara ndelok Pak Lurah malah blank lho utekku. Zaman Nabi bilisan dengan tulisan. Zaman para sahabat apa? Mulai dengan tulisan. Zaman wali bisa kofah budaya. Mila memperkenalkan ajaran agama dengan menggunakan tradisi-tradisi dan budaya. Dimunculkan lagu-lagu yang membuat orang kenal dengan Islam. Ngandani pejabat kaya Pak Lurah. Supaya ora korupsi. Wali Songo ora perlu maca kitab bab korupsi, tapi hanya gawe lagu judulnya Gundul-Gundul Pacul. Mila sesuk Pak Lurah sambutan le, acara selanjutnya sambutan dari Pak Lurah. Waktu dan tempat dipersilakan. Pak Lurah munggah panggung diringi lagu Gundul Gundul Pacul cul. Ngajarke babakan toharoh cukup nganggo lagu Sluku-sluku Bathok. Ngajarke lagu nyuwun sewu tentang kematian cukup nganggo lagu Turi-turi Putih. Turi-turi putih ditandur ning kebon agung, sira kabeh tak tuturi wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Lah besok cah Ansor pengen ra takoni karo malaikat mungkar nakir gampang. Kowe mati kain kafan rupane ijo. Ora takoni karo mungkar nakir, soalnya apa dikira lontong. Lah kula mun gadah cita-cita Pak, sesuk aku mati takoni mungkar nakir, man rabbuka? Kula jawab, gamunannya. Kiyebek cangkemku ada malaikat, cangkemmu Miftah. Bisa kofah. Hari ini pola dakwah kita apa? Bil medsos. Mila Ansor kudu wani duwe gerakan le, dakwah bil medsos. Kemarin ada survei di NU Kreatif, Instagramnya NU Kreatif. Berapa follower kiai-kiai Nahdlatul Ulama? Ternyata begitu disurvei sing paling kathah nomor 1 kiai NU follower Instagramnya sinten? Gus Miftah. Follower Instagram kula luwih akeh tinimbang follower Instagram Nahdlatul Ulama. Sementara kelompok sebelah li, followernya banyak-banyak. Bu, jenengan kagungan TikTok. Umpama duwe TikTok, mbok yo sing di-follow niku tagar-tagar kiai-kiai NU. Ibu-ibu duwe Instagram, follow kiai-kiai NU. Fungsimu medsos ki apa? Malah dinggo curhat. Duwe Facebook dinggo curhat. Bojone Pak Lurah jam 10 bengi nulis status Facebook, aku kedinginan nih. Wah. Dikomentari karo tukang kendang, tak kancani po. Awake dhewe niku seneng Pak Lurah ngumbar aib teng Facebook, teng media sosial sing ora penting-penting. Ini masalah. Kudune sing di-follow niku nyuwun sewu, akun-akun seperti Gus Baha, akun-akun seperti Kiai Said, Kiai Mustamar. Niku dieloni. Sing malane mung Lucinta Luna, Gisel. Sapa meneh sing keren saiki? Sing ayu ki sapa saiki Pak Lurah? Walah gayane Pak Lurah ngapunten rupamu isin-isin Pak Lurah, Pak Lurah. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Pak Lurah gadah napa? Gadah Instagram? Mboten gadah. Facebook? Oh punya. Aku bener dugaan kuwi. Lah Instagram cah nom Bu. Lah Facebook wong tuwa, modele kowe Pak Lurah ngoten iki. Ini tantangan dakwah Nahdlatul Ulama ke depan. Makanya Bapak Ibu yang saya muliakan, umpama jenengan seneng karo YouTube, seneng karo Instagram, seneng karo TikTok, ikutilah pendapat kiai-kiai Nahdlatul Ulama. Didorong anak-anakmu supaya menjadi pemimpin-pemimpin Nahdlatul Ulama di masa depan. 10 tahun lagi, 20 tahun lagi akan ada orang yang lebih viral dibandingkan Gus Miftah dari Tulungagung. Amin. Wani le. Viral karena prestasi, bukan sensasi. Saya kira viral karena sensasi gampang Bu. Kulo tahun delok ning TikTok bocah nganggo jilbab, kotange dibuka di syuting. Hai guys. Nganuku gede guys. Akhirnya mau kecekel polisi. Sakniki napa-napa gampang kok Bu. Lah wong ngomong tithike saiki viral kok Pak. Begitu sulit lupakan silit, ngono ya viral. Akhirnya Bapak Ibu sudah jam 12:30. Saya harus berpindah ke kampung sebelah. Terus mbahmu murah ya dinyang. Lah yo kat mau lho. Iki pengajian meh bubar nembe nyuwun pangapunten Gus, mohon izin nanti untuk dipandu pelaksanaan kotak keliling untuk dana sosial gerakan. Ora kat mau lho, meh bubar njaluk. Iki jenenge ngundang aku kon ngaji apa kon ngemis. Ayo siap-siap kok tak infake. Kowe nyanyi, Nduk. Aku tak ngopi. Iki sapa iki? Oh, Ranas Madura to. Niki cah niki Gus Madura niki, Gus. Ranas status jomblo. Nah niku. Ayo, Nduk, selawatan. Ranas penyanyine mening lho Mas Anas. Niki Gus Madura niki. Ayo. Nduk, selawatan. Eh, kotak infaknya mana? Mau Joko Tingkir wis kok, ora sida we. Terserah. Pundi kotak infake? Landi. Oi, kotak ndremise cepet. Iki tinggal apa danane le? Gerakan sosial, nyo tak sumbang aku 50 euro. Wow, kuwi padha pira ya? 800.000 lumayan lah. Aku ora duwe rupiah soalnya. Wis nganu wae dolar wae. Ana ora dolar? Nyo $100. Niki 1.400.000. Endi panitiane? Wis ngaji murah, kiai ini dirampok. Ayo Nduk selawatan Nduk. Shallu ala Nabi Muhammad. Rene kene panitiane kae. Iki jaluki kabeh, Pak Lurah barang iki. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa goli, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal qalbi ghaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imam al-Qiblataini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imam. ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa adkhilna jannata mal abrar. Ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.